Ini kita mulai mengaji kitab Akhlaqul Banin. Setelah selesai atau khatam kitab Mabadi Fikih juz 1 sampai 4, maka dengan mengharap pertolongan dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala, kita melanjutkan kajian kitab Akhlaqul Banin dengan tujuan agar pelajar-pelajar di seluruh yang mengaji kitab ini, semua yang mengaji kitab ini mendapatkan pelajaran tentang akhlak, sehingga di kehidupannya menjadi insan yang mulia di sisi manusia dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu langsung saja kita mulai mengaji kitab pada kesempatan kali ini dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan semoga yang kita pelajari, yang kita kaji mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ala diniyah wa ala kulli niyatin as-solihah. Liridha ilahi ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Al-Akhlaq lil Banin, terjemahan dengan bahasa Jawa, dengan bahasa Jawi, dan nanti akan saya translatekan atau terjemahkan lagi dengan bahasa Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Akhlaqul Banin al-Juz Awal, penyusun Al-Ustadz Umar bin Ahmad Daroja. Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wa ba'du. Sejatosipun merhatosake tingkah lakune putra-putra lan anak didik kita milai alit kalebet perkara kang sae sanget, kalebet perkara kang sae sanget, lan kita mboten angsal nyepelekake perkara menika. Kranten perkara menika kalebet perkara kang dados kunci kabejanipun putra lan anak didik kita mangke yen sampun ageng. Sebalike yen kita mboten merhatosaken hingga putra lan anak didik kita biasa nglampahi tingkah laku mboten sae, mongko benjang yen sampun dewasa malahan langkung mboten sae malih. Mula menika kewajibane guru-guru sekolah lan para wali murid ing griya merhatosake pendidikan menika sarana nglebetake budi pekerti kang sae. Ing budi pekerti nglebetake budi pekerti kang sae ing manahipun putra lan anak didik kita supados dados tiyang kang mangertos, sopan santun lan bermanfaat kangge nusa lan bangsa. Ini mengandung maksud. Alhamdulillah, sholawat salam. Setelahnya sebenarnya memerhatikan tingkah laku para putra dan anak didik kita mulai dari kecil itu termasuk perkara yang sangat bagus, yang sangat baik, dan kita tidak boleh menyepelekan perkara tersebut. Tidak boleh menyepelekan perkara tersebut karena perkara tersebut termasuk perkara yang menjadi kunci kebahagiaan, kunci keberhasilan, kunci keberuntungan dan kesuksesan putra dan anak didik kita nanti setelah mereka besar. Sebaliknya, apabila kita tidak memperhatikan putra dan anak didik kita untuk membiasakan melakukan tingkah laku yang tidak baik, maka nantinya kalau dia sudah dewasa akan malah lebih tidak baik lagi, maka tidak lebih baik lagi. Maka itu perlu dimulai dari sejak dini untuk pembelajaran akhlak. Oleh karena itu, kewajiban guru-guru sekolah dan para wali murid yang di rumah itu memperhatikan pendidikan tersebut dengan cara memasukkan budi pekerti atau mempelajari, mengajari, mendidik budi pekerti yang baik pada hatinya. Memasukkan budi pekerti yang baik pada hatinya putra dan anak didik kita agar supaya menjadi orang yang mengerti sopan santun dan bermanfaat bagi nusa dan bangsa. Kelawan ningali pentingipun pendidikan menika, manah kula wonten kang durung supados kula nganggit setunggal kitab kang isine akhlak utawa sopan santun. Kelawan ngangge bahasa kang cepet dipun pahami, mugi-mugi kitab menika saged nglestarekake harapan para guru-guru. Akhiripun kula nyuwun dumateng ngersane Gusti Allah Ta'ala, mugi-mugi ngabulake harapan kita. Mugi-mugi ngabulake harapan kita. Namung Allah kemawon kang Maha Kuwasa ngabulake sedaya panyuwunan. Ustaz Umar bin Ahmad Baroja. Dengan melihat pentingnya pendidikan tersebut, hati saya yang mengarang kitab ini ada Ada dorongan agar mengarang salah satu kitab yang isinya akhlak atau sopan santun. Dengan bahasa yang cepat atau yang mudah untuk dipahami. Semoga kitab ini bisa melestarikan harapan-harapan para guru-guru. Akhirnya saya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan harapan saya. Hanya kepada Allah yang Maha Kuasa, hanya Allah yang Maha Kuasa yang dapat mengabulkan semua permintaan, semua doa, semua harapan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Aqwal musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bimadza yatakhallaqul waladu. Bimadza kelawan apa yatakhallaqu gawe akhlak sapa al waladu anak. Yajib wajib ngalal waladi ing atase anak. Apa ayatakhalaqa yen to gawe akhlak sapa walad bil akhlaki kelawan pira-pira akhlak alhasanati kang bagus min sigharihi awit saking cilike walad liyaisa supaya urip sapa walad mahbuban halih den senengi fi kibarihi ing dalem tuwane walad. Yarda ridho nganhu saking walad sapa rabbuhu pangerane walad wa yuhibbuhu lan seneng ing walad sapa ahluhu ahline walad wa jami'un nasi lan sekabehe manungsa. Bab yang pertama tentang bagaimana anak itu berakhlak. Atau akhlaknya anak itu bagaimana? Yang pertama ya jibu ala waladi ayatakhlaqu bil akhlak al hasanah min sigharihi. Jadi wajib bagi anak itu, atau anak itu harus mempunyai akhlak yang bagus itu sejak kecil, dimulai dari sejak kecil agar anak tersebut hidup mahbuban fi kibari. Di masa dewasanya nanti kehidupannya dicintai, diridhai Allah, dicintai keluarganya dan seluruh manusia. Wajibu alaihi adzan wajibu lan wajib ngalahi ing atase walad ayatun khalih maneh seperti kewajiban memiliki atau mempelajari akhlak tersebut. Ayyabta'ida apa ayyabta'ida yen ta ngedaya sapa walad nganil akhlaki saking akhlak al-qabihati kang ala kailayakuna supaya ora ana sapa walad ora ana iku makruhan den sengiti, sehingga mengakibatkan layar do ora ridho nganhu saking walad sapa rabbu pangerane walad wala yuhibbu lan ora demen ing walad sapa ahluhu ahline walad wala ahadun lan ora ana wong suwiji minanasi saking manungsa. Yang kedua, anak tadi, seorang anak itu juga harus menjauhi dari akhlak-akhlak yang jelek agar supaya anak tersebut tidak dibenci, makruhan tidak dibenci, sehingga mengakibatkan Allah tidak meridhoinya, tidak dicintai keluarganya, dan juga satu pun dari seluruh manusia. Yang kedua al-waladul adibu. Al-waladu taiki ku anak, al-adibu kang sopan. Yang kedua menerangkan tentang anak-anak yang memiliki kesopanan, sopan santun. Al-waladu tai anak al-adibu kang sopan iku yahtarimu mulyaake sapa walad walidayhi ing wong tuwa lorone walad, wa muallimihi lan pira-pira gurune walad, wa ikhwanahu lan pira-pira dulure walad, al-kibara kang tuwa, wa kullaman lan saben-saben wong huwa kang utaiman iku akbaru luweh tuwa minhu tinimbang walad, waladul adib tadi. Wa yarhamu lan melasi sapa walad, waladul adib ikhwanahu ing dulure walad, ing dulur-dulure walad asyuhara kang cilik, wa kullaman lan saben-saben wong huwa kang utaiman iku azgharu luweh cilik minhu tinimbang waladul adib tadi. Anak yang mempunyai sopan, kesopanan itu memuliakan kedua orang tuanya dan orang yang memberikan ilmu atau mengajarkan ilmu kepadanya atau gurunya, dan juga saudaranya, saudara yang lebih tua, dan setiap orang yang orang tersebut lebih tua darinya. Dan anak yang memiliki kesopanan tadi juga memiliki belas kasihan, mempunyai kasih sayang, belas kasihan kepada saudaranya yang kecil dan setiap orang yang lebih kecil darinya. Awayasduku lan bener, wayasduku lan bener sapa walad fi kalamihi ing dalem gunemane walad. Wa yatawaddau lan tawadhu sapa walad ma'ana sisartane menungso. Wa yasbiru lan sabar sapa walad ngalal adza ing ngatasi piloro. Wa la yuqati'u lan ora ngedohi sapa walad al aulada ing pira-pira bocah. Wa la yatakhasamu lan ora tukar padu sapa walad mahum sartane aulad. Wala yarfa'u lan ora banterake sapa walad sautahu ing suarane walad idza takalama nalikane guneman sapa walad au dhahika utawa guyu sapa walad. Yang kedua, yang termasuk dari kesopanan suatu anak, seorang anak, yaitu jujur ketika dia berbicara dan rendah diri, tawaduk kepada kalau dia beserta manusia, ketika sedang bersama manusia yang lain. Kemudian sabar terhadap adza, terhadap cobaan. Wala yuqati'ul awlada, dan tidak menjauhi anak-anak yang lain, dan juga tidak bertengkar beserta dengan mereka. Apabila dia berteman, berkumpul dengan temannya, dia tidak sampai menjauhinya dengan alasan apapun, bahkan tidak sampai bertengkar dengan mereka. Wala yarfa'u sawtahu idza takallama, dan ketika berbicara dia tidak akan mengeraskan suaranya apabila ketika tertawa, itu tidak sampai mengeluarkan suara yang keras. Itu semua tingkah laku, sikap bagi seorang anak yang memiliki kesopanan. Yang ketiga, al-waladu al-waqihu. Al-waladu taiki iku anak, al-waqihu kang ora sopan. Yang ketiga ini menerangkan bagaimana ciri-ciri atau Tanda-tanda anak yang tidak memiliki kesopanan. Al-waladu tai anak al-waqihu kang ora sopan iku layatadabu ora hormat sapa waladul waqih manga walidayhi sartane wong tuwa lorone waladul waqih wa asatidatihi lan guru-gurune waladul waqih wala yahtarimu lan ora mulyakake sapa waladul waqih man ing wong huwa kang utawi man akbaro iku akbaro luwih tuwa sapa man minhu tinimbang waladul waqih wala yarhamu lan ora melasi sapa waladul waqih man ing wong huwa kang utawi man iku asgharu luwih cilik minhu tinimbang waladul waqih wa yakdzibu lan goroh sapa waladul waqih idza takalama nalikane omongan sapa waladul wahih wa yarfa'u lan bantarake sapa waladul wahih sautahu ing suarane waladul wahih idza dhahika nalikane guyu sapa waladul wahih wa yuhibbu lan demen sapa waladul wahih demen asatma ing misuhi wal kalama lan omongan al qabiha kang ala wal mukhasamata lan tukaran atau tukar padu wa yastahzi'u lan ngino-ngino sapa waladul wahih bi ghairi maring liyane waladul wahih wa yatakabbaru lan gumedhe sapa waladul wahih ngalahi ing atase ghairi wala yastahi lan ora isin sapa waladul wahih ayak mala ing yen to nglakoni sapa waladul wahih nglakoni qabihan ing barang kang ala wala yasma'u lan ora ngrungokake sapa waladul waqih an-nasihata ing nasihat. Di sini ada keterangan kesimpulan dari dari kajian atau kalimat-kalimat yang di atasnya tadi. Ini yang tidak sopan, terkait anak yang tidak sopan ini. Kalau yang sopan tidak ada, yang tidak sopan saja. Waladul waqih, anak yang tidak memiliki kesopanan, yaitu dia tidak hormat kepada, tidak menghormati kedua orang tuanya dan guru-gurunya, dan tidak menghormati orang yang lebih tua, saudara yang lebih tua, dan tidak berbelas kasihan kepada orang yang lebih kecil darinya. Dan ketika berbicara dia bohong, suka bohong, dan mengeraskan suaranya ketika dia tertawa. Wa yuhibbu satma, dan dia sangat suka, dia menyukai berkata kotor dan berkata yang tidak baik, dan kebiasaannya tukar padu atau bertengkar kepada temannya, dengan teman-temannya, dan suka menghina atau mencela temannya. Ayatakabaru alaihi walastahyi, memiliki sifat yang takabur, tinggi hati, dan tidak punya malu, tidak punya rasa malu ketika melakukan perkara yang tidak baik. Walas mau an-nasihata, dan tidak mau mendengarkan nasihat. Itu semua ciri-ciri anak yang tidak memiliki kesopanan. Nauzubillah min dzalik. Ya jibu ayat adab waladu min sihorihi.